Halo Mbak Lintang Kairo. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Iya. Kowe asline Kediri ngendi, Nduk? Kepung Pare. Oh, Pare. Nggih. Pare-pare apa kepung pare? Pare. Oh, pare-pare beda. Benten, Oh. pare-pare itu buah napa sayur? Oh, pare-pare ya apa sayur bener. Sayur. Kula Kowe- Pare Kediri Kepung. Ya, kelas piro kowe, Nduk? Kelas sakmenika kelas tunggal SMA, Bapak. Kelas 1 SMA. Nggih. Kok ngomah atau sekolahanmu ada lho? Jauh. Jauh. Oh. Kinten-kinten wonten 7 lek mboten 8 kiloan. Mbok, dadi kowe ngraju 7 kilo, 8 Nggih. kilo. Kamangka dhewe iki nika nembe dawah lho, Lah Pak. ya kuwi bathukmu tak isik nganti ngene tiba Batuke to. niki nggih. Aku ngerti mbok kirimi sikilmu gediyen ha ta. Nggih. Terus anu Mboten niki namung kepala niku ngambung aspal lho, Pak. walah timbane ngambung aspal Nggih. ngambung yoga ya. Ngaspal kok mbok ambung ya. Kalih tangan niki rade. Rada anu wis rada mari. Alhamdulillah saged namung ya. batuke niki hitam to, Pak. Heeh, hitam. Enggak. Hitam malah apik malah kaya wong salat bedino kok hitam. Elok, Ya, Pak. iya ya. Mbak Lintang Kairo. Wah. Ya, Nduk Lintang. Nggih, Kowe ngateko, dalam. Nduk, ngateko. Nggih. Kowe tak dhisikke gandeng kowe cilik dhewe kok liyane kok babon-babon. Iki cilik dhewe. Wah. Nah, salam saya karo Pak DPR, kagungan dalem Nggih, Pak Sudipo. saderengipun ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika. Ya. Pak, niki Dalem iki daleme Pak DPRD Pak Sudipo. Bapak Sudipo. Ya. Alhamdulillah saged pinarak lenggah dhateng dalemipun Bapak Sugito. Dipo, Sugito, nggih Bapak. Mugi-mugi kedepannya Bapak pinaringan kesehatan, Amin. rezeki ingkang barokah, pokoknya selalu lancar nggih Pak. Amin. Waduh, wajan wong iki ambek arep kuwi arep muni piye kuwi ketok ayu, cah ayu. Amin lah to Pak. Mbok kuwi untune rada gingsul-gingsul sithik ya ketok ayu, ora beda karo bojone Yogaku jenenge bojone Petruk penyarone ora kaya kowe kuwi ngono kuwi. Lah pripun? Walah jabrut elike kok. Nduk anu ae do. Nah kowe bawa, nduk bawa apa? Wis pokoke gandeng kuwi bar tiba ya alon-alon. Nggih pangapunten nggih Pak saderengipun menika. Ya. Bawaan apa niki? Ya bawa apa terserah pokoknya senengamu apa ngono wae. Aku tak manut kowe timbane aku nunjuk aku ora seneng kuwi ngono malah ngojur. Engko ditibake langgam. Ya. Napa lagunipun panjenengan? Apa? Imbangono katresnanku. Mbok iya malah beneran kuwi aku. Bawane duet kalih jenengan nggih Pak. Ya sing bawa aku sing nembang kowe ya. Siap. Ya. Siap. Wes jan suwae lho Pak. Niki ceritane napa rumiyin? Ceritane iki biyen aku ki ya tresna karo wong wedok bentuke ya kaya kowe kuwi. Aduh. Mila kados kula. Heeh. Lencer kuning ngeten. Ya lencer kuning ngono kuwi ini saiki wonge wis mati. Ya Allah, Pak. Dadi bentuke kaya kowe kuwi persis aku jaman kuwi ya SMA kok. Ati cek ganteng kae. Aku ki lulusan SMA ki tahun piro? Aku ki tahun 2004 kok. Mesti anu sindenku mesti guyu dia. Lah aku ya guyu to pret ngono dia. Ya. Saben dina mong ngalamun angen-angen mring wong Manis kados kula nggih, Pak. Bisa kaya kowe gisul sithik ngono kuwi lencer kuning ngono kuwi lah wong kok rumah aku kok iso pas banget ya. Pas. Kalih jenengan nggih. Aku yo pas aku ki lencer rada anu manis Rada ireng ngoten nggih, Pak. Rada ireng ora apa-apa. Rada ireng kumise kandel. kandel. Rambutnya putih.
Iya. Bagus, Pak. Ya, wis ora apa-apa nduk, pancen yo umur sakmene iki. Panjenengan sak menika ya suwan pinten? 43. Peh. 43. Saestu niki, Pak. Alah kowe kok ora percaya. Jan, Lah, awet lah. timur lho, Pak jenengan. Nyawang wong nyawang aku nyati kaya umur 43 wis ngene iki. Sinden kok mesti kok do nyepelekke aku to sinden. Lah berarti mboten percados lek panjenengan tasik. Karepe ora percaya do karepe. Arep urip rengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hatiku ra bisa lali ya nduk Jas, Pak. amin Sae. apik sing gawe aku muni apik ae kaya Sing ngrep panjenengan sing nyanyi kula. ya wis pas ya sing dadi sing bawa aku sing nyanyi kuwi pasangan ideal. Wih, ideal. Ah, nek kowe pasangane karo yogaku ora pas. Mboten sae. Yoga bentuke mirot-mirot ngono kok. Apa karo penitiku gamelan. Lha. Arep gaglak apane duit ragu ora duwe ajeng urip kok. Apa-apa mung njaluk sangu pae. Sangu riyen, Pak. Sangu riyen, Pak. Ya Oh, Allah. peniti gamelan ku anggere arep mangkat sangu riyen, Pak. Sinten to, Pak? Ya enek sing jenenge Yadi, Yadi, ya enek sing Allah. jenenge Kacung. Ya mendino mung ngatung ya. Jenenge unik-unik lho, Mbak. Unik-unik. Kacung iki ketuane, lha jenenge Kacung. Ya nduk, nane nanung. Saben dina mengelamun jroning sepi sahmun amung tansah katulung wewayanganmu doh kang mas wong bagus linalitan bisa lali saya ngerucit ati laliwamu wong manis amung kumanteling paduk kengane apa tiga Mas Iwong. Cunda alana prasetyaku tak korbanake Yo. jiwa lan ragaku ya Mas keresanku bebasane tanah
dilancaraken rezekinipun nggih Mas. Amin. Amin. Wah, enek wong nyawer to. Lah nggih niki Pak. Niki bagi dua to Pak? Apa, Nduk? Bapak ojek. Oh, Bapak ojek. Nah, nggih. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Lenggah iki pokoke sinden iki tak tes tos to. Sinden sampe tak nyembang kabeh saiki Mbak Raras. Ya, ya. Mbak Raras. Laras siji pelok sepiro, Mas? Ya. Mas aja dipleroki. Yo. Mas aja dipleroki. Karepmu jaluk diesemi. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden kanthi murah. Mangko keri ing jaman. Kok yo sing eling dik. Apa budaya pancene bener kandamu. Halo Ras. Nggih, Bapak. Wah iki rada lemu sithik iki. Terus suarane ketok buantas. Nggih niki pun turunan nggih ngaten niki bunder-bunder mbak kula kan nggih bunder. Mbakmu ya bunder kaya kowe. Mbak. Oh, Mbak. Nggih. Oh. Mbakmu di bojo urung? Dereng. Oh, urung. Tasik sekolah, Pak. Oh, Kuliah. sekolah. Oh, kuliah lho. Nggih. Ora dadi sinden kaya kowe ya? Nggih. Teng Jogja, Pak. Dadi sinden apa ora? Nggih. Oh, ning Jogja kono? Nggih. Sapa? Mbak Anting. Walah alah. Kowe adine anu ta? Atin to? Nggih. Lah ya kaya ngerti to aku lho. Oh, rupane kok meh padha. Ya. Lah nggih sak adah sak Oh. sak napa namine? Antinge ya, antinge mbakmu ati ha. Mbak pas nggih. Oh, ya ono kae aku wis apal kene Yogya. Yang coba kowe bawa apa? Jadi saya bawa. Ya. Hah? Apa bawa apa? Setia tuhu. Setia tuhu. Ora apa-apa. Nggih. Ya, setia tuhu. Dang. Duh. Ya ono pamurutan setia tuhu. Mau ya ono sing ngersake Mbah. Apa? Sopo ya aku lali iki. Mbah, pokoknya rambutnya gondrong. Ngepalike sing kagungan dalem. Iki ngersake anu. Napa? Jineman ular kambang yo. Heeh. Dang sampean bawa. Nggih niki nderek ajar nggih Bapak. Ya ora apa-apa, Nduk. Mbak-mbak senior. Ya. Laras. Ya. Pamintaku yen cedhak tansah mulat
Sito asepa Yo, lagame lho. Aku kang setya satuhu wedi yen nganti saiki bebasane petang kepapat obor sumunar andika pangayomanku lahir batin kubus nyata mangsa Mugyanto berkahing witi anti kemo tansah limpah panyuwunku aku kang setya satuhu wedi nanti saiki bebasane petang kepapat abor sumunar andika pangayomanku
Yanto beragae witi andi ngomong tanah salimban panyuwanku setiap bulan tansah anglam lami matur nuwun. Mosek, Nduk. Napa? Apa wong piyayi anu wong tuamu ki ya seni? Nggih, Sapa? Pak Sun. Pak Sun Gondrong to? Nggih. Wah. Gondrong, Pak, sanes gondong. Gondrong. Lah ya Gondrong. Mireng kula wau gondong. Oh, Gondrong. Nggih, sampeyan. Dadi kuwi putrane Pak Sun Gondrong. Nggih. Ya wis mau. Aku wis percaya iki turune wong seni, ora turune wong seni suarane apik ngono. Beda karo turune yoga jenenge anu yoga kuwi penyaron Petro. Ayo nduk lempeng jule kedaton kok sambung maneh nggon gara-gara. Oh iya, Mas. Wis jam 1 punjul lho, Nduk. Oh iya. Kantane Kang Sekar Gadhong nglawan kembang menara Kang Esmu harum minolan nyata-nyatan kati kusuma mangambar-ambar mawara kuku sing tupa kumalon galon warmega lir memba Bathara tan samar pamoreng sukma sinokmaya minayo ing sepi sinimpen atalengeng kabu pambukaning warana talen saking niyep layabe ngaluyup pindha pecating supena sumusuping rasa jati sinik kegancanging crita ora kaya ning Paseban Jaba Kresna Paswangawe saking para prajurit Nadapti cemprapawaning ratri sosok Ora wis mangger kawongan tanahku jiwa manis ya oh